Inggris lagi main boneka ya? Ibu enten boten? Enten. Bu guru mau ketemu sama ibu. Tolong dipanggilkan nggih. Bu Dis, Dok. Mriki arep. Iya, mriki sik. Sini-sini. Anda kan cara Ibu ini sik. Nggih, iki mau makan apa Bu? Kok jan guru jenengan antano pilak iki pripun? Enten apa niki? Ngaten. Nggih, bener ya. Yang sepeda dalam suami mriki kok mriki niku nggih ada di silaturahmi ngaten kali. Nggih. Engga nomor kalih menika dalam badhe matur kan panjenengan ajeng ngrepoti panjenengan Ibu. Oh nggih pripun Bu? Ngeten. Dadosipun dinas pendidikan menika mengadakan lomba nari. Nah, dalam menika milih Mbak Gendis. Ngeten kapuring kula suwun nderek majeng lomba nari ngoten. Alhamdulillah. Oh ya Allah, Bu, iki. Gendok purut nderek guru nari nggih. Nggih, mengke latihan kalih Bu guru riyin nggih sak dereng maju nggih. Niki dateng sampun dari sampun siang kula badhe nderek pamit niki. Kula dereng damel tunjuk artine lho Bu. Mboten kula eman-eman mungkin ya. Niki kula pamit nggih gedhe-gedhis. Semangat nggih. Nggih, kula dulu nggih. Nggih, matur nuwun sanget ya Bu Guru. Nggih. Niki kula nyuwun pamit rumiyin nggih benernya atur sun sanget nggih. Nggih, sami-sami Bu, kula nggih ngoten nggih. Sampun nggih, nanti latihan ya. Nggih, Bu Guru. Latihan nggih sama Bu Guru nggih. Kali kue kertan ora enak toh. Nah, kue kini ninggal. Yo rapi, yo vaksin, yo vaksin. Ngerti ora wek arek tenanan apa ora iki? Tenan aja jarene. Aku ke jarene kan paido. Sini ada kan, Mengko toh, nek lomba
gendis kali bu guru kalau konco-konco nggih. Ibu dino iki ana jadwal vaksin. Ibu kudu mangkat. Mengko nek bar vaksin, ibu yang nggon lombamu. Ya. Nggih. Tenan ya. Ya. Iki yo kartu vaksin jeli kuwi. Aku wis entuk kok yo.